kleru. Gedoke dono ning watu mah ning jengkul saking bingunge wong. Walah dosa to ora. Pian pokoke. Aku iki pembalasan areget luweh. Aku iki dipocot kok. Luweh pokoke. Sesuk-esuk sing resik-resik sapa mbok. Wah. Aku ki wong urip ning desa wis susah. Kok nang kene bali pon luweh mbuh pokoke. Yo. Dik, kene tak biyokne wis di anu. Kowe doyan apa? Kok doyan-doyan padak apa aku? Ketok iki nek dibumboni nganggo rendang ngono kaya ninu ing. Jajal dipangan. Iki lah seningkir apa? Keningkir. Ya kuwi. Luweh asik disengeni karo painem ro bubas Kene. Yo nek kene. Kuwi sapine dipakani. Pakani kene ya. Kok sapi jaran. Jaran. Ora kenal kok kuwi. Aja nganti lembu. Tuk do golek suket kok. Pripun? Oleh ngrajang ki ora kaya ngono kuwi. Lah pripun? Kok nek nganti kedenangan dening putra-putra ing kepatihan. Nek umpamane kirang lembut, sing jenenge kewan iku lek duwe untu to, Mas. Aku ngerti. Nek wis duwe untu niku mangke nek kurang lembut lah ya iso. Ning kok nek kurang bejane, ora kebenaran. Nggih. Sing cilaka ki Luweh. Wong kula niku urip saka desa teng mriki dadi prajurit. Wis seneng-seneng kok njur pembalasan pokoke. Wah, luweh. kok nek tanganmu Loh, sampai nyebalake kula. Kula niku, mpun tau balik karet 17 lho. Balik ngulih ki aret 17 iki to. Hale nyileh ping 17 e. Ora tak kira wis rampan bacok. Mboten. Wah, niki atraksi kula tau lho ngeten iki. Piye? Langsung ngeten niku langsung entuk bathuk tuk moncrot. Oke sembrono kok. Lah pripun wong? Neng kene kudu ngati-ati. Nggih. Wis pokoke niki. Kula saiki nyen Pripun? iki diadahi. Nggih. Ilmu eneh. Lebokke. Pemalang. Iya, kula niku wong pripun niki nggo pakan jaran. Maka mboten sida lemu niki nek dilebokke. Aku kurang bejane aku sing cilaka. Mongko ngene-ngene sarwa ming kleru karo awake dhewe. Tunggale pun dipangan to niku. Lah iya. Ganti. Dorone kamu arite. Moga-moga den Mas. Niki nggih pakan to, Gus? Iya. Sik, kula nggih pakan kuda to? Iya. Jarane teko. Oh, yo ngapunten. Balenono meneh kowe. Niki lak nggih pakan jaran. Kok kowe omong kok bisa kok pakake jaran Lah nggih, kok banjur akar kok pakani. sing makani panjenengan iki sinten? Lho, iki mau ora krasa kowe. Kula niku le Nek sing matur. jingane ngarit kuwi kudune dipakeke jaran, Nggih. kudune dicacah-cacah. Lah, nggih. Mulane jaran-jaran padha kuru-kuru. Kowe iki niat nyambut gawe apa ora? Niat lak jaran niku duwe untu to, Mas? Nek Anak, jaran dipakani kados ngaten iki Paman. niku Sing ati-ati. Nggih. dadi kuru jaran kula Kang Mas. Lho menika rak Jaran. sampun anggenipun nyacah menika. Saniki nyuwun sewu, tak urusen iki. Sing jenenge jaran niku memangan nggih to. Niku wis lumrah mang suket. Nyampun lumrah to, Mas? Ning nek suket kaya ngene kok nggo pakan jaranku ki. Ha wong jarane sing mangan ya ora protes kok sing mangan protes lho. Ning ki pernatan. Nun, Jaran aja nganti kuru, aja nganti lemu. Kok kowe banjur ngawur mung waton. lah Damar pula. Kersanipun penjalam niku kados pundi? Apa kowe iki ora ngandani karo abdi-abdimu loro kuwi? Kula menika mboten kirang-kirang anggen kula maringi perkawis anggenipun nyacah. Ning kula gumun kaliyan panjenengan. Napa-napa sarwa klento anggen kula nindakaken kewajiban wonten ing regol menika. Tetep luput. Mestine wae luput Damarulan iki pakan iki kanggo pakaning wedhus-wedhus ka dudu pakaning jaran titiane Kang Mas. Lah ning kados pundi menika sampun kelajeng anggenipun nyacah menika. Pancen suket iki ora wangun dipakake jaran. Ning wangune kok pangan dhewe. Dimas. Ayo Dimas. Gus.
lakon Kok dak sia ngeten. lelakone uripku. Wong udah kepisan. Tegese sampun susah. Tegese sampun susah kok tenek kono tegese susah. Aku ra wis kandha karo kowe to, Pak. Nggih. Nyambut gawe kudu sing ati-ati. Awak Gusti. Ya wis diterima-terimake. Nggih. Aku lan kowe kuwi mung nderek dawe Bedara. Ono lelakon kaya ngene kudu ditampa. Kowe kelingan dawe yang Sentanu Murti kae. Nggih, Dos Pundi Gus. Wong arep urip kepenak ngono kudu kuat kanggonan lakon. Sanajan sing kepiye wae kang tumo marang aku lan kowe. Nggih, Gus. Tak lakonane. Lajeng kersanipun panjenengan kados pundi? Aku ya gumun. Marang Den Mas Layang Setulan Kalayang Kumitir. Nggih wong kaya ngono kaya jek kepancingan nyowo ngono lho. Wong gak sia karo sepadha-padha. Sampai arep mati nek wong kok ngono kae. Kaya nyawane iki lak ucul lak wis. Ya. Sing baku diresiki Nggih. kayarit. Kae diglombokake. Nggih. Nek. Akeh kula sampun nangis nggih. Aku ning papan kene bakal pemintono ngersane Gusti Kang Akur Jagat. Muga-muga lelakonku Nggih, Gus. sak mengkone entuk dalan kang utama. Sajan piye wae bakal tak lakon. Nggih, Gus. Ning aku ling marang kowe sak kloro. Pripun? Nggonku bakal tampa brata ning papan kin. Nggih. Sapa wae ora kena ngeridu anggonku tenupun ana ngersani Gusti Kang Akur Jagat. Sok sinten ingkang badhe pinanggih panjenengan. Iya. Ingkang badhe aruh-aruh dhateng panjenengan boten pikantuk. Iya. Nggih. Oke, Kula tak sak Ngewang-ngewang iki ora. kaya wangi kula tak jagi panjenengan. Iya. Dene wangi Kang. Ora domrono dijagani kahanane. Kakang? Kakang Semar Bulan? Ampun apa tuh, Lek? Nembe teteki. Kakang? Kakang Semar Bulan? Kok kakang meneng bae lho? Wong niki nembe mertapa apa nembe nggih. Kok prata piye to, Lek? Mangke ndak jugan kene pun nyuwun ampun dipun Kang. Nggih. Kakang Semar Bulan? Kakang? Kek tangi ayo, Kakang. Iki lho, Kakang? Kakang! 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 Kakang tangi yo, Kakang. Kakang. Gus, emot Gus. Gus, emot Gus. Gus, emot Gus. Kakang! Kakang! Kenapa, Kakang? Kok adian jasmara ning papan kin? Kakang aku goleki Kakang. Kok sliramu ki mlebu ning kandang kene iki mau? Aku Mbok wis to. aku Nek ngerasa yen nganti ana apa-apa, kadangmu sak kloron mesti bakal tegel karo aku. Lenggah rumiyin. dhisik Kakang. Kok kadangku keloro bakal tegel karo Kakang iki apa? Kadangmu sak kloron ki tansah dak sia marang aku kelawan paman Sabda Palonan kaya gini. Kula pijat Gus. Kaya ngono to, Kakang kuwi mau Kakang banjur Kakang diapake mau. Ya dijempalani
malah kepara suket-suket sing dirajang malah didulangke karo Nggih. Paman Sabdo Palu. Wong kula sekesuk dereng maem napa-napa kok pun didulang suket niku lah ya Dan kejem saestu pripun to niku. niku. Adi Anjasmara. Mbok wis to, sliramu ki ora golek perkara. Kakang, Kok golek perkara kepiye Lho, to, sliramu Kakang? cedhak ana ning kandhang iki mau. Aku dong taman wis sarwa kecukupan. Lah Lah, iki Kakang, nggawa apa kuwi mau? Aku ngrangsom Kakang. Kakang mesti wis sepuh mau durung maem to. Iya. Yo saiki tak dulang yo Kakang ya. Tak dulang yo. Iya ning kowe le ndulake aku ora namatke aku ora yo isin to. Lah kok ngono lho. Iya. Yo wis ora apa-apa sing penting Kakang saiki kudu maem yo. Iya. Yo aku ora ndelokke. Enak to Kakang? Iya iya. Enak to? Iya. Meneh yo. Maem meneh yo Kakang yo. Aku ora ndelokke wis. Sing penting Kakang gelem maem. Anjasmara. Ayo Kakang. Mengko dhisik. Wong aku ki lagi laku toko broto. Nek durung wegune to nggonku bakal dahar. Banjur iki mau sing maem sapa? Ha iki lek Napa? Sabdo Palon Wonten napa? Mangsaku lho. Lah panjenengan niku maringi daharan. Lah Gusti lak nembe mboten dahar. Nah wonten asta sing ngatur wonten panganane ya tinimbang sias nggih. Anggih matur nuwun. Melih tapi ngetak. Yo enak men. Saiki ning jero kono lek. Non? Kono ning buri kono dirampunke gawean. Nanti nggonku mau kecet to. Nggih, mulakno agemanipun panjenengan menika Yo. eh Ya wis. Saiki kowe padha semingkir aku bakal sarembuk marang Adi Anjasmara. nyuwun pangapunten. Rikala wau panjenengan menika nitipaken pusaka dhateng kula. Iya. Nah, monggo menika pusaka mboten saged tuwang kalih panjenengan. Kedah. Iya, bener, Pak. Nggih, wong menika sing jenenge curiga niku napa to? Curiga niku lak ya wong ki waspada. Nyekle curiga niku awake dhewe iki kudu ngerti engkone kepiye, jaga-jaga niku jenenge curiga. Ya. Nah, ngeten niku. Ya wis, yen ngono Nggih. dirampungke. Nggih. Ngasiake aja nganti ana apa-apa. Nggih kan gak kok nek mangke badhe sak menawa ngendi kok Iya. kemawon. Nggih. Adi Anjasmara. Iya kepiye Kakang? Tenane wis suwe nggonku kepengin takon marang sliramu. Takon babak. Wiwit sepisan aku lan sliramu ketemu kae. Kok sajak ana perkara sing sumimpen ana ing atimu. Kok wis ngeblak wae. Kakang. Apa yo aku luput yen aku cecaketan kok ngrasakake bunga atiku. Tak yo ora luput to. Wong yo Kakang kurung duwe garwa, aku yo durung duwe sisian. Karepmu Apa Kakang ora bisa ngrasakake? Anggonku caket karo Kakang ki rasa sing kaya ngapa sing tak rasa. ya pancen ngerti apa sing kok karepake. Kakang, Tenane malah kepara aku duwe rasa sumelang. Aku ngrumangsani menawa aku saka ing Karang Pradesan. Saka ing Desa Palombo. Kok Adi Anjasmara ngeblakke duwe tresna kepengin urip bebarengan karo Damarwulan. Apa sadurunge wis kok pikir ora getun sak mengkono? Kakang. Sir katresnan mono ora mawas bondo turu. Katresnan kuwi ora bisa diukur nganggo apa wae. Amarga katresnan kuwi tuwuh ana sak jeroning batin kang lembut. Bebasan kaya ta bludru pinesut ora bisa digambarake sing kepiye wae, Kakang. Ya. Semono uga aku. Ora tak selaki bloko wae. Pancen aku wiwit sepisan jroning atiku tuh wijining katresnan. Kakang uga ngrasakake duwe rasa tresna marang aku to, Kakang. Iya. Sanajan jagat kang gumlar amba iki akeh wanudya kang endah Sulistengwar. Ning tetelo mung Adi Anjasmara kang bisa nelungake lan ngrangge atiku. Ning kuwi
bumi langit sing nyeksen. Aku uga ngono lho, Kakang. Ana sak lumahing bumi ana sak kureping antareksa ya katresnanku mung Kakang. Iya. Saiki yen pancen Kakang kuwi tresna karo aku, coba sepira gedhe katresnanmu pratelakno marang aku. Kene to. Caket kene to. Ora sakwise tanganmu tak cekel kok katon anyep. Yo anyep Apa kok, kabeh kuwi nggonmu ngendika? Nggonmu matur karo Damarwulan kinanten rasa sakjroning atimu. Sakwise Kakang bisa nglanggati katresnanku bebasan kaya kesiram banyu sewindu Kakang. Kuneng atine wong kuneng ira pindha den purada. Kakang, Piye? rasane kok kaya donya iki mung aku karo ngene Kakang. Sing kuning mung slirane lelo doang ayu ndang sareo bangko mami dhuwur mono manuk dawa Kok dhuwur kono manuk dawa lho Kakang. Lah piye to? Manuke sapa? dhuwur mono manuk gundewa ora ya beda to Manuk dawa lho. Kang abang letranipun Roat aja sira nyucuk mata Aku kepengin nyucuk Kakang. acucun sarap sawane wong kuning ngarepen kulis nendro Kakang. Sakwise Kakang meratelake katresnane Kakang lagi separo wae kok rasane atiku kuwi bungah tan kena kinira ngono lho Kakang. sapa wonge ora tresno marang wanita kang Anjasmur Kepiye Kakang? yen tak sawang kedeping netram katon bening kaya beninging blik ing mangsa ketiga adem yen sinawang Apa tenan Kakang? iya Yen mengko Kakang kelakon sesandingan marang aku ora bakal citra ing janji to Kakang. ora lair tan sing batin Ora bakal senadyan to akeh wanudya ingkang sulistya ing warna Kakang ora bakal kagiwang. dasar wanita omong
yen ilang Anjasmara Anjasmara Piye to, Kakang? piye ya kaya ngene iki blak ing atiku Ya katresnan ngono ya pancen kudu kaya ngono. marang kakung mesti bakti Aku bakal bekti marang Kakang. Aku uga bakal setia marang Kakang. mung sliramu dohong ayo Kakang, piye nanging aku kok ya wasu melang lho, Kakang. semelang kepiye malah sing semelang ki Kakang Damar Wulan Mengko yen wis gegerus jaman, aku wis ora ayu meneh, Kakang banjur kakiwang karo wanita liya. Kamangka ning kepatihan kene akeh wanudya kang endah sulistya ing warna. watone wong wadon kok ora galak karo kakung ora bakal neko-neko kakung Nek galak wedi yo, Kakang. iya Kok nek ora galak kek Kakang golek sik galak. ora to mula aku weling marang sliramu sliramu rasa galak karo aku Ora, Kakang. klapa muda Kaya ngene ta rasane wong ngrasakake katresnan dilanggati kuwi lho, Kakang. Jagat wasisaning Bathara Dawa Ngayu Anjasmara Kepiye, Kakang? bungah kang tanpa upamu wektu dina iki Padha kaya ora ngira babar pisan yen to tekaku ning dalem kepatihan iki Bajur kejaba aku oleh gawean aku oleh sliramu dadi omah ngerti ngono, Kakang. Sing jenenge jodoh kuwi ora bakal ana sing ngerti. Kuwi kabeh ki namung Gusti sing bisa maringi awak dhewe kuwi mung sak derma, Kakang. Anjas Kang Anjasmara. Dadi kaya ngono kuwi to tumindakmu, Kang Mbok. Apa sing luput karo Kang?
tegese kowe kuwi mirang-mirange Kanjeng Rama. Kowe iki putrane Kanjeng Rama, putrane Patih Majapahit. Kok pun trimo duwe bojo karo Damar Wulan. Damar Wulan. Kula Anggapmu Anjas Kang Mbok Anjasmara ning papan kene anggapmu nyepaki kowe ngono po. Mangko dhisik. Yen ngendika budi tata. Dajeng Anjasmara. Damar Wulan. Kula Saya suwi saya cecalang keraan Bu Damar Wulan. Bener. Kepatihan. nyuwun Sing sewu. bener nek ngendika kuwi. Ngeblak kemawon pancen kula kalian Adi Anjasmara sampun ndawaken kados. Kula tresna dhateng Anjasmara, kosok wangsulipun Anjasmara Aku uga tresna. Mestine wae Damar Wulan bocah desa tresna kalian Kakang Mbok. Damar Wulan. kula. Kowe pasang susuk kowe ya. Kok dadi dia Kang Mbok Anjasmara tresna karo kowe. Dimas. Katresnan kuwi ora bisa mawas bondo donya. Nanging ngene Kang Mbok Anjasmara. Banjur dununge ngendi? Antane bebet bobot, Bebet bobot kuwi ra tumrape wong sing mendem kadonyan. Nanging Kang Mbok kuwi ora kaya ngono. Kang Mbok kuwi tresna karo Damar Wulan kuwi tulus saka sakjroning atine Kang Mbok. Nanging perkara iki dadi atur ana ngersane Kanjeng Rama. Ada tulungan Kanjeng Rama. Ayo. Piye Kanjeng Anjasmara? Kalian nanti kan kamu sak lorong pun jujur. Niku Ana apa? Ana apa? Ana apa? Kok Kanjeng Rama kaya ngono lho. Dok, nekat temen wong tua gek sarek kok jebul malah. Panjenengan mresani piyambak Kanjeng Rama. Mresani opo? Damar Wulan kuwi saya dangu saya Iki nganti arep copot moga aku teturon diceneng karo Seto Kumitir kuwi ana apa? Ana mresani apa? Menika lho, Rama. Lah iya. Kang Mbok Anjasmara kalan Damar Wulan menika sampun murang tata. Menawi kula mboten dumugi mriki, oh dadi ana. Dadi apa? Dadi apa? Sampun kekep-kekepan iki wae. Oh iki kekep-kekepan. Sing ngakon sapa? Nah, Sing dawuh sapa? Nggih kula piyambak. Ya seneng. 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 Wis seneng. Ah kepiye to? Wis dadi kersane Kang Mbokmu. Menika Lah, rak nik- badhe dados tumbak cucukan ning boten mandi. ning Damar Wulan wong desa. Wong desa sasa pakanane telo. Iya kowe Lah, iki kok wong terima- desa. Iki Damar Wulan iki wong desa. Kersane. ning kula nggih tresna paman kalian. Wong desa nggih kersane. Wis do tresna kok. Pun tresna nggih. Angge dipun pangestoni mawon. menawi Rama Panjenengan nesu. Wis ora. menawi Rama badhe kagungan mantu tiyang desa nggih monggo kemawon. Kula kok mboten. Tenan lahir batin. Monggo sak kersane Rama. Dadi Dimas Layang Kumitir ora mangestoni. Ora mangestoni. Mboten. Ya ampun. Ora kok ya ampun tembungmu kok ya ampun ki sing marahi sapa? Sing marahi sapa? Kula mawon ing sekawit mboten sarujuk menawi Damar Wulan kalian Kang Mbok Anjasmara kok sami tresna. Nek sakmenika kula Kowe ki arep- mangestoni. Oh. Ning Lah, kok- Kanjeng Rama rak paring pangestu to. Sik aja njuk. Lek kemanyik. Nggih to Kanjeng Rama. Is ora sawono. Kula menika saestu sampun tresna. Iya, Ketimbang kula iya. mangke dados Iya, prawan iya. kasep boten payu. Paman. Sakmenika kersanipun kados pundi kula sampun ngeblak. Kula mboten badhe Kene swala teket malih. kene ora bakal cempalani ganti. Aku ki wong tuwa. Nggih. Ngerti lirik ing netramu. Rasamu. Ning wis do tresna tenan. Inggih, Kanjeng Rama ugi ngraosaken kan kala semanten. Kan. Ora tembungmu kok saiki dadi werna-werna to. Lah menika kemajenganipun dawuh Lah panjenengan. iya. Aku ki dawuh ora nganggo kan. Teko ana. Ora ngeten. Wis do padha tresnane. Nah, mula ora sah dadi rembug kepinginane pun Rama kuwi kepatihan Majapahit anane ning tentrem. Menawi mekaten. Ning tenan. Inggih, kula sampun tresna Kakang, ya tresna to karo Aku
aku tresno lahir batin. Damar Lahir batin tenan. Wulan uga tresno tenan. Piye kula tresno? Kowe ora bakal nganggo dolanan karo Kang Mbak Anjasmara. Mboten saestu. Yen nganti kok nggo dolan ngati-ati kowe. Mboten saestu. Aja njuk. Wis to Dimas, ora kaya ngono. Kakang Anjasmara iki ya tresno tenan. Ning aku rak ya njaga ajining dirimu to Kang Mbok. Bocah menika kersanipun kados pundi? Ngene. Katemben wae aku kuwi. Napa panjenengan malah kepengin rabi? Lah kala wau ket wau anggenipun nyawangken putra menika sajak kepengin. Lho ramane karo putrane kok kowe cemburu ya? Mboten. Mboten no. Rama menika. Awong karo ramane kok sujanan. Mboten teges kula menika sujana. Iya. Kula mangertos menawi Paman Patih Haryula Gender menika anginipun duda sampun dangu. Aku ki pepatih nang Majapahit. Aku mesti njaga kuncarane Majapahit, njaga kuncarane kepatihan, njaga kuncarane keluarga. Lah menika wonten sinden menawi kersa. Ning saumpami Rama badhe palakrama malih, kula nggih sarujuk kok Rama. Kowe sarujuk aku palakrama. Dasar Sing pados niku ampun sake kala wingi Rama lak nggih macul to. Upama Rama iki kepengin palakrama, kira-kira karo sapa wis? Nika lho rondo kidul dalan nika. Dalan sapa? Itu dalan sapa? Bakule godhong. Aja werna-werna. Yen pancen sliramu ya Damar Wulan kepengin bebrayan karo anakku Anjasmara. Aku ra suwala aku nayogyani, Nggih. mengestoni Wah, nanging matur nuwun, penjalukku. Nggih. Wiwit dina iki nganti sok tekan kapan? Aja nganti nglarani atine anakku. Mboten. Tenan. Kula bumi langit sing nyeksen. Ha. Sinaosa wonten perkawis menapa kemawon kula badhe tresna dhateng Anjasmara. Ya. Kowe Arabi ora? Kula mangke mawon Kanjeng Rama. Kowe? kula nggih sakjane kepengin rabi Rama. Aku ki ya iya jane. Ngene. Aku katemben wae nampa dawuh saka ngarsane Sang Prabu Putri. Wonten ing Majapahit. Lah iya apa nang ngendi ah? Sang Prabu Putri ing Majapahit kuwi dawuh marang aku supaya nganti kowe ngadeg. Lepat kula menapa Paman? Lah ya empuk. Mula watakmu kuwi Mangke dipun pidana Kanjeng Rama menika lho. iki didhawuhi supaya ngadeg. Sing midana ki sapa conjuk emblak-emblak to? Mesti Marake dadi Purnama ki kemesi Ane rasane. kula menika kaget. Lajeng lepat kula menika napa kok Paling mboten Sang Prabu Putri kencana wong menika nimbali dhateng kula. Enak to? aku lho namung wonten Ajeng iki kok. dikek ngoten lho. Ya ngene, ora usah kesuwen iku mung mundak dadi pengantu-antune Sang Prabu. Nggih Putri. ngaten. Perkara ana apa-apa mengko mujuk atur dhewe. Jajeng karo pamit. Yo, Ayo dhewe aku. ya sampe. Yo.